Ingkang panjang menika Radi Mira. Oh, sik panjang malah murah nggih. Inggih, menawi ingkang cendak Radi awis. Sebab Menawi ingkang mepet Gusti awis malih menika. Wah, nek ngoten Mbah Kulepean apa enten niku? Lah saya larang banget. Kok ngoten niku karepe pripun? Kok saya cendhek kok malah saya larang niku. Nggih, menawi Bapak Gusti menika kagunganipun Mbok Rara Mendut. Oh. Niku ganti udut Mbok Rara Mendut terus mangke dituku tiyang apa. Niku enak rokoke. Nggih, kula nedhi setunggal nek ngoten sing Bapak napa niku Bapak Gusti. Nah, nggih niku setunggal. Aku sing dawa eleh aku. Ning kula nak mung betah setunggal wadah. Kula badhe tumbas dateng sinten wau naminipun ing Mbok Rara sampeyan. Mendut. Oh, Mbok Rara Mendut Oh lah, jenenge. lajeng mendut pinten? Kula mboten badhe tuku sampeyan, kula badhe tuku teng bakule mawon jar. Dhewe kok, Nduk. Biasane awake dhewe sing ladeni lho, Yu. Iya. Yang tak kandhani ya. Wonten menapa? Sing loro ke ala-ala, ning siji kok bagus menja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dulur, monggo kita sami midhangetaken sandiwara ketoprak kanthi lampahan boyongan Loro Mendut seri Bedaing Pati Wasis Jaya Kusumo Leno. Sugeng midhangetaken. Regyana Patih Singorango, kula Kanjeng Jiyun. Jeneng sira ngaturake sungkem wis tak tampa, ora liwat. Puja hastutining sun sira tampani. Nggih, kawula dalem pundi saengga jimat. Lenggah sauntara luwih dhisik. Sendika marang jeneng sira tumenggung Wiraguna. Rawuh dalem Kanjeng Panembahan. Basuki Sawanira. Nggih. Nering sambe kala namung sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ing ngersa dalem. Kaya ngono ndadake suka marwata penggalih ingsun. Nanging tumenggung Wiraguna. Lho, selaknata rasaning penggalih. Kepriye? Jeneng sira ingsun utus
menyang pati pesantenan Purwa madya wusanane gage-gage sira maturun. Kelampan Kanjeng, kula sampun sapepanggihan kalian Kanjeng Bupati Wasis Jayakusuma ing Pati. Iya. Ing mergi prat kula ngestakaken dawuh dalem Kanjeng Panembahan, kathah-kathah pangripih kula dhateng rayi dalem ingkang kula puryosowan dhateng ing negari Mataram. Nanging saestu Kanjeng Panembahan rayi dalem Adipati Wasis Jayakusuma mila saderengipun sampun anggadhahi niat mbalela wonten ing ngersa dalem. Sulados sing pirembakan saengga kula ngginakaken panguwasa Purbawasisa dalem dados peperangan ing antawisipun wadya ing Pati kaliyan ing Mataram mriki. Sabanjure saderengipun nyuwun pangapunten Kanjeng Panembahan. Tanpa kula nyono-nyono wonten ing tengah-tengahing palagan kapeksa ingkang rayi Wasis Jayakusuma gugur wonten ing madyaning palagan. Hei. Yayi Wasis Jayakusuma sedo. Tumenggung Wiraguna. Dawuh dalem. Babar pisan ora tak duga sadurunge. Kedadian iki ora ingsun kersakake Tumenggung Wiraguna. Kula nuwun. Nanging ya to ya. Ingsun bisa mupus ing pepesthek. Ya. Rekyana patih sing ora anu. Kula Kanjeng Sinuwun Marang sedaning Yayi Wasis Jayakusuma. Nggih, muga didhawuhake marang kawula munggahe nayaka dalasan santana ing Mataram. Ayo, padha nderek bela sungkawa lan nyurung pepuji ana ngersane Gusti kang akarya jagat. Supaya diapura dosa kalupatane Yayi Wasis Jayakusuma lan arwahe tinampa ana sisi ing Gusti Ryan Patih. sendika Kanjeng Sinuwun. Yo. Bali marang jeneng sira Tumenggung Wiraguna. Kula nuwun. Coba-coba ya. Aturna sabanjure kedadian-kedadian ing pati pesantenan. Nuwun inggih. Ing sasampunipun rayi dalem Kanjeng Adipati Wasis Jayakusuma kapupuh wonten ing madyaning palagan kelampan Kadipaten Pati Bedhak. Ing mekaten kula netepi ubayaning tiyang ingkang mimpang perang menika kedah ambayangana ing wujuding brana picis menapa dening bebayongan putri saestu Kanjeng Panembahan. Kathah brana picis saking ing Brajapati ingkang sampun kula beta dhateng ing Mataram sesarengan lan para putri-putri selir saha putri ampeyan nipun Kanjeng Adipati Wasis Jayakusuma ingkang sampun kula sawanaken wonten ing abiyantara dalem. Ya kene dadak nganggo boyongan putri kok kaya manglurah perang ana ing liyan praja. Ajrih anggen kula badhe ngluhuraken asma dalem Kanjeng Panembahan. Iki samene akeh putri-putri iki. Nggih. Ya. Tak tampa. Nanging Tumenggung Wiraguna. Yo, tak kira wis trep. Yen jeneng sira salah sijining nayaka praja kang bisa ngentasi karya, kudune nampa nugraha. Saliyane ing mangku bakal tak paringi kanugrahan utawa paparing brana picis. Jeneng sira bakal tak paringi siji utawa loro putri boyongan iki pilihan. Nggih, upami melek kula mboten usik tilem mboten ngipi. Paring dalem ingkang mekaten kala saderengipun abdi dalem kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Iya. Inggih. Malah menawi sampun wonten rumentahing dawuh kula badhe kaparingan triman menapa kepareng abdi dalem kula milih setunggal ing antawising para putri boyongan ingkang saking ing pati pesantenan kula. Ya kaya ngono kang ingsun kersakake. Nggih, sampun. Sampun priye to? Ayo gage dipilih iki to. Nyuwun duka saderengipun. Kula sampun nyingetaken setunggal. Wis mirekake. Sampun. Lah ndi? Taksih wonten Jawi. Yo ora dadi apa. Nanging Tumenggung Wiraguna. Nggih. Ayo coba to disowanake
ingsun kepengin preso kaya ngapa pawongane. Sampun kepareng. Iya. Iya, pareng lengser sawetawis. Iya. Kene mendhet santene Wis tak akan Iki bocahe. Nggih. Coba tak purbane ya, Nggo. Iya, monggo pareng dalem. Bocah wadon, dawuh dalem sinuwun. jenengmu sapa? Nami kula Rara Mendut. Kapernah apa lawan Yayi Wasis Jayakusuma? Namung calon garwanipun kemawon. Calon garwa. Inggih. Dingklo karo dingklo. Oh, inggih ngestakaken. Buriku kene lele, buriku kene. Anu, Gung. Dawuh. Ngene ya, Gung ya. Nggih. Saiki upama lho, upama iki kena bali. Nggih. Jeneng sira ora tak paringi triman. Wanita sing kok pirekake kuwi. Nang upama saiki diganti. 3, 4 apa 5 putri boyongan liyane iki. Mboten setunggal menika kemawon Kanjeng Panembahan. Niku Ratu. Inggih dawuh Kanjeng Panembahan. Ana apa to kok dhem-dhem? Inggih punten dalem sewu inggih Kanjeng Panembahan Senopati. Inggih kok sajakipun ngersa dalem menika radi kepranan dhateng Rara Mendut menika Kanjeng Panembahan Senopati. Ya tuhune upamane lho iki. Saliyaning panjenengan ingsun yen wong lanang iso jangkep mestine ya ngalembono marang Rara Mendut kuwi. Nuwun sewu Kanjeng Panembahan. Mbok inggih sampun ngersa dalem kula atur ngemuti dhateng labuh-labetipun Tumenggung Wiraguna. Sing kok karepake? Nggih menawi menika sampun dados pilihanipun Tumenggung Wiraguna, sakmenika dipun paringaken kemawon Kanjeng Panembahan Senopati. Ya. Ya, aku wis bisa gagapi marang penggalianmu. Ya, iki mau mung tembung guyonan, ngene. Ya. Inggih nanging menapa inggih tasih menawi kados ngersa dalem menika piyantun ingkang sampun tengan. Menapa tasih badhe mbetahaken wanita malih to Kanjeng Panembahan Senopati? Ora. Tak jarwani ya. Inggih. Salumang Bantala Sakur Pingakasa iki ora ana wanita sing luwih dak tresnani katimbang kowe. Iya. Jenengan menika lho Kanjeng Panembahan. Wis. Inggih Kanjeng Panembahan. Tumenggung Wiraguna. Lho. Ya. Sawising jeneng sira ingsun paringi triman. Putri Boyang ya sira Mendut. Kalenggan iki sira tak keperangake bali lan babar misani. Nggih. Aja sowan yen ora ingsun timbali dak paringi kalonggaran nggih. Sewu lembah nuwun rumenting dawuh dalem pareng lajeng lengser saking ing pasilan Kanjeng. Iya. Ayo ndet kendir menyang ingkang Kaya ngono kan. yang Iya. Regana Patih nerang kula sajak wis ora ana pangandikan. Mula saka kuwi pasewakan dibubarake. Sendika Wista. Kang Mas Tumenggung Wiraguna. ya Monggo Kang Mas. ya kalunggo Kang Mas Tumenggung Wiraguna. Saestunipun kula sampun mangertos bilih panjenengan sampun kondur saking Kadipaten Pati. Estunipun kula ugi sampun rumanti kaselak panjenengan rawuh Kang Mas. Sungkem kula kemawon katur Kang Mas Tumenggung Wiraguna. ya tak tampa Inggih. dalem ing katemenggungan ora apa-apa ing sajroning tak tinggal menyang Pati to Jawit pangestu panjenengan Kang Mas Tumenggung, dene sedaya para abdi boten wonten ingkang sami nyantolani sedaya pangandika kula. ya
Nanging nyuwun sewu Kang Mas Tumenggung. Ya. Panjenengan kondur lajeng ngasta Putri Ayu. Menika sinten Kang Mas? Ya, lali aku rung tak terangake ing perkara iki anu Nyai. Inggih. Satemene sawise aku kondur saka ing Kadipaten Pati lan bisa menengake peperangan ing Pati. Okah putri beboyongan kang saka ing Kadipaten Pati tak suwanake ana ing dalem Kanjeng Panembahan. Inggih Kang Mas. Ing merga lunggar Solodang penggali ngersa dalem aku kaparingan putri sawiji iki putri boyongan kang saka ing Pati aran Sirara Mendut ngono. Oh, menika. Mendut. Dawuh pangandika Gusti Putri. Ya ditepungake wae. Ala-ala aku ki garwane Kang Mas Tumenggung Wiraguna Mendut. Duh Gusti Putri, menawi kados mekaten, kula ngaturaken sungkeming pangabekti konjuk Gusti. Iya, wis tak tampa. Amung pangestuku wae ditampani ya. Sanget anggen kula mundi. Nanging Kang Mas, Kenapa? kersanipun menapa? Lajeng Mendut menika dipun asta kondur. Ya, Nyai. Mumpung tinemune iki warga dhewe kang ana ing sajroning katemenggungane. Inggih. Ala apa yen aku banjur rembugan wae cara walaka lan blak-blakan. Karepku mendhet asta kondur ning katemenggungan kene iki anu. Ya wis gara wale apa wae bakal tak pundhut garwa. Nanging kowe kabeh aku ya njaluk palilamu yen ana legane ing atimu wadene ora ya ora apa-apa. Badhe pun pundhut garwa. Ya. Piye tak kok njalambekan ki piye tak kowe? Sida Kang Mas Tumenggung Wiraguna. Rene sedaya kala wau sampun dados kersa panjenengan. Kula namung ngiring kemawon Kang Mas. Kaya ngono. Inggih. Nanging Kang Mas Tumenggung Wiraguna, kula badhe nggadahi panyuwun. Oh, njaluk duwe penjaluk. Inggih. Ah coba matura, duwe penjaluk apa kowe Nyai Menggung? Kang Mas, ketang kados menapa anggen kula ngadhekaken awak kula dados garwa panjenengan menika sampun dangu. Dados panjenengan sampun ngantos sia-sia dumateng kula nggih Kang Mas. Nelongso temen Nyai kowe ora-orane. Aku bakal dak sia tumrap kowe sakwise aku mundhut garwa karo Sirara Mendut. Kados ngaten. Tenan nyanyi kowe lila ing perkara iki Nyai. Saestu Kang Mas, lahir tumusing batos kula boten badhe anggadhahi manah serik. Yen kaya ngono kanggo mbuktekake tulusing atimu Nyai. Inggih. Rasamu tumrap si Mendut ya aja kepara-para, ya kono dawana murih becike piye ya. Mekaten ngestakaken dawuh. Ngene lho Mendut. Inggih dawuh pangandika Gusti Putri. Kowe wis krungu dhewe pangandikane Kang Mas Tumenggung Wiraguna. Mula dak jaluk rasamu aja kemliya, jer pangrengkuhku marang kowe dak rengkuh kaya wargaku dhewe. Ing mengkone, kowe calon garwane Kang Mas Tumenggung. Mula penjalukku marang kowe ya Ndut. Sarwa-sarwi kowe aja nguciwani marang aku ya. Nanging nuwun sewu Gusti Putri. Saestunipun boten ngertos babar pisan menapa ta ingkang dipun kersakaken Gusti Menggung Wiraguna. Mila mugi wonten kepareng panjenengan kula badhe nyuwun dawuh wonten ngersanipun Gusti Menggung Wiraguna. Iya ya Ndut luwih prayoga yen kaya ngono. Nuwun sewu Gusti Menggung Wiraguna. Iya Ndut. Kepareng matur sisip nyuwun pangaksami. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Matur apa kowe Ndut,
Kula nyuwun dawuh. Lenggah kula wonten ing katemunggungan menika badhe kagem menapa? Piye to kowe kuwi ndut? Kok bodho temen. Aduh payah. Ya cunduk karo dawuh dalem ngersa dalem Kanjeng Panembahan kowe ditrimake tumrap aku kuwi saka kersaku kembus tak rembug bebarengan lan Gustimu putri. Kowe kuwi bakal tak pundhut garwa ngono. Oh. Panjenengan menika badhe mundhut garwa kula, Gusti. Lah kepiye kok ora kuwi, Nuwun sewu. Menapa mboten kelangkungan dawuh panjenengan menika, Gusti Menggung? Kliwatane nggon sing endi, Awit ngaten. Nalika kula cumandhak wonten Kadipaten Pati, kula menika calon garwanipun Gusti Adipati Wasis Jayakusuma. Ya. Menika kemawon kula nyuwun inah awit umur kula dereng nyekapi. Nanging kenging menapa sakmenika badhe mundhut garwa dhateng kula panjenengan menika, Gusti? Yen ngono kuwi jane mung gumantung ing wayah, karepmu kuwi rak mung wektu to iki. Inggih. Ora apa-apa. Upama rumangsa durung cukup umurmu, njaluk inah sasi, 2 sasi, gedene setahun 2 tahun ora apa-apa. Watone wis ana kesaguamu ngono ndut. Lah ngono to Nyai. Kados ngaten leres Kuwi dandan ana sing apik-apik. Inggih. Ngene lho Ndut. Inggih dawuh Gusti Putri. Rene panjenengane Kang Mas Temenggung wis paring dawuh marang aku supaya paring pitutur marang kowe. Inggih. Upamane ya Ndut, cak-cakane nggon nuda negara ya nganggo cara Mataram kene. Inggih Gusti. Saya-saya yen ngrembug bab tata busana cara Mataram kene kikrek banget lho Ndut. Mila inggih kados ngaten to Gusti. Pamane ngagem nyamping kaya olehmu nganggo kuwi kurang trep. Nyampingmu kuwi lerenge nyungsang. Yen cara Mataram kurang susila. Meneh nggonmu gelungan kuwi kemetoken. Dadi kurang demes yen cara Mataram kene. Inggih Gusti Putri. Mula kabeh mau kudu mbok owahi ya Ndut. Ngestakaken dawuh. Nanging Mendut, penjalukku marang kowe, yen kowe dak paringi dawuh kaya ngene iki, hayo muga-muga wae aja nganti dadi seri ing atimu. Mboten babar pisan kula mboten badhe serik Gusti Putri. Lan penjalukku marang kowe ya Ndut, kowe sing kudu bisa momong rasaku. Tegese ngene lho Ndut. Ora susah kowe ki njur munjung aku panganan sing enak-enak. Nanging waton kowe ki menehi rembug aku sing kepenak, kuwi wis dadi mareming atiku. Ngestakaken dawuh. Betul ta sing didhawuhi karo Gustimu putri, Sampun Nyai. Gusti Menggung. Kula Kang Mas. Didhalake ngendi mendhet iki? Hamila menika kula badhe nyuwun pirsa dhateng ngersa panjenengan. Lajeng kados pundi Mendut? Ya, gandeng dereng tak gawe tak yasake dalem dhewe mula kono keparingna ing dalem gandhok wae ya. Bab liya didhawuhi supaya ora tumpang suh tataran cara Mataram kene. Inggih, Kang Mas. Nandhet kuwi nderek karo Gusti. Ayo Ndut nderekake aku. Wong kowe iki mlaku kaya ngereni wae to ya. Ngereni piye wong kesel kok. Coba nang omah tandang gawe. Kowe iki mlaku wae. Tur olehmu nglebokke pitik iki kleru.
Kok kleru dilebokne ndi? Mlebone pite nggon kisah ki ndase dhisik, ora buntute kok ngono kuwi kok. Karepe madai pitik kok salah to Le. Lah kok bendina ngadu pitik, wae ngalar rekoso ta kuwi. Cekne penggaweane apa? Kok penggawean apa kepiye? Ha iki nek menang ya oleh duit kok. Ora duit kae ya panggah tukang adu jago ya. Ya ora ngono wong-wong ki bejane dhewe. Hah? Adu jago. Iya. Terus nek menang akeh upamane lho. Wong ora ngerti mung wong saka desa ae duwite leh akeh. Lah iya. Ora ngerti ta. Ora ngerti. Lah iya. Upamane ngono kuwi. Apa mau meneh kowe? Mung ning desa tukang adu jago. Sapa ngerti? Neng omah meng anake kere ora ngerti. Iya, ya ora ngerti wong ning paran. Aku ning desa kaya ngono. Pindah nyang kutha. Ya aku dadi anake mantri polisi kowe apa ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti. Sugih duit panganku, sego goreng sapa ngerti? Ora weruh. Rupamu kok ngono. Pangananmu ki meng telo sapa ngerti? Iya, sapa ngerti. Engko mulih saka kutha kowe nyabrang dalan. Tuabrak motor ya ora ngerti. Pentungamu ra olah ta kuwi yo. Pegel kok ya. Ana pegel. Ngopo iki? Niki sing ngrasake si Jarana niki pripun kok? Gini yo. Lah niku mang presane niku nyala pitik mawon nggon. Wes saya dadi cucuk tumbakan. Wong kulino lho kok ora bisa iki kepriye to? Kala mangsa ngenten. Coba ngene Gus. Iki wancine mumpung durung awan. Nggih. Ayo saiki kowe melu aku. Ing dalem katemenggungan. Adate ing papan kono iki mau ya son dalem mesti ana adon-adon. Ayo. Wis mengko menyang aku kabeh. Ayo. Ya. Dawuh sanggake kabeh jago-jago. Sampun sadaya sampun boten wonten ingkang kuciwa kapara botoh-botoh sami lempak. Coba kelangen aku. Kasur kuwi gawanen rene coba aku wis ora tau ngasto. Kasinggihan menika. Matur saiki. Wah ngurmati saya apik iki. Kasinggihan. Delon kae. Oke apa jago-jago sing denekane ning katemenggungan kene sing denggo jago akeh apa Kathah sanget nanging boten wonten ingkang wani. Aben-abenan kali sawung panjenengan dalem. Yen ditari kuwi kesuwen ya kowe wae nyekel salah sawijining jago ditanding yen kira-kira tanding ya terus ditarungke ngono. Menika wonten nem-neman ingkang majeng wonten gelanggang aben-abenan menika. Anu Gus, jenengmu sapa Gus? Kula Prana Citra. Oh, Prana Citra. Iki jagomu ngono apa? Nggih, menika jago kula, Ndara. Wah, saya sanget jago. Kok tandingen, kira-kira tanding ora? Wah, nggih. Tanding. Coba tak nyekel. Monggo. Wah, mana iki ya tanding. Ora usah dirembuk-rembuk meneh. Sing duwe kowe? Nggih, kula. Citra jenengmu. Leres. Mani po, jenenge sapa jagomu iki? Menika naminipun Modang. Apik ulese bareng. Wah, jalune. Mane po ditarungi karo darbekku iki. Nggih wantun nanging kasur lho iki. Totoanipun nggih sekedhik-sekedhikan kemawon sampun kata-kata Ndara Menggung. Oh, jago mape kaya ngene kok ditindhi sithik kuwi ya iman-iman jagone no. Namung saking dosa nak menawa Ndarangku. Oh, yo mbos kon desa mbos kon ndi watone mani mlebu mrene iki wali totoan gedhe. Sringgit wae disani sringgit. Oh, kok kathah sanget. Mbok nggih namung serupiah kemawon Ndara Menggung. Ayo kowe karo kanca-kancamu dibroyo ngono. Iya, karo kanca-kancane. Ini sapa? Melu wae selawe Sapa si melu? Ayo melu. Nggih pun, Ndara Menggung. Nggih, purun. Wis dibanyu kono lek ditaruhke. Wis, Parudin. Hitung. Kasur. Modang. Ayo, kasur. Lah, Mas, sampeyan iya. Kasur. Ayo. Kasur. Apik, apik. Ayo, kasur. Kono jago kok mancang. Piawe. Piawe. Ndarangku. Ayo terus. Ayame. Dilo rayuk diperlarot kemawon. Dilo.
Kawon mangke dimane-mane. Nek terus kalah. Iya, karmu piye mawon dipun lorot kemawon. Dilorot. Iya, dipun lorot kemawon. Ayo. Nek ngono jagoku tak lorot. Dilorot. Wis terima kalah. Pripun to mriku? Wis aku terima kalah. Jagoku tak lorot wae. Tak bayari kabeh. Nggih, matur nuwun, Ndara Temenggung. Jenengmu mau kowe Prana Citra. Leres, Ndara. Cah saka ndi le kowe? Saking dusun Bata Kenceng. Apik temen lah menghormati jago kowe. Menika wiwit alit panjenengan-ingon kula, Ndara. Anjen kowe kulino ngurmati jago ra? Nggih. Ngene, Prana Citra. Mbok menawa yen kowe gelem, mbok kowe suwita ning Katemenggungan kene, Nggih, matur sembah nuwun, Ndara Temenggung. Neng pamiyo kados mekaten, kula badhe Tiros dumateng tiyang sepuh kula riyin Ndara Temenggung. Nggih, pesanipun pun boten bengani. Ya, yen kaya ngono sakwise pamit kowe saen mrene meneh ya. Ayo. Sanes wekdal kula badhe sowan Ndara. Pak, mulih yuk. Barang iki dibubarke. Monggo. Napa, Gus? Rame-rame. Pasar jane. Ayo Pak, sebone pasar yuk. Ayo ning pasar. Lah ngoten enggak. Mampir. Ayo. Ayo. Ngendruk pasar. Sapa kuwi dingak-ding ning ngarep gapura ning pasar kuwi? Kula Prana Citra. Prana Citra. Nggih. Pangling apa kowe karo aku? Lajeng. Aku abdi Katemenggungan. Wira Gombel. Oh, Wira Gombal. Gombel kok gombal. Arep apa kowe? Kamu badhe dateng peken. Hus, ora gampang mlebu kono kuwi. Kuwi pasar larangan kuwi. Nun sewu. Kok larangan pripun to? Lho iya sing kagungane penyane Ndara Temenggung Wiraguna. Tak kandhani ya, tenane kono kuwi ana putri sengkran sing ayu jenenge Rara Mendut. Ora angger wong lanang oleh mlebu kono kuwi. Nggih. Nanging kula kepengin mlebet niku kados pundi? Sedulur mawon kok kejaba. Nek kowe ana apa-apane karo aku, sing poso kene aku mlebu metune wong sing kene kemantung aku. Pun kersakaken menika pripun? Ya meneh kopi-kopi lah. Oh iya. Nggih. Lajeng Pak nang kono coba dulu. Menangmu kalau menangmu kowe ora menang adu jago ora menang kowe to kuwi. Nggih nanging namung serupiah menika kados serupiah apa-apa cukup lah sedengan serupiah sedengan. Nanging mboten menapa-napa. Ora. Kula saged mlebet saestu. Wis kowe ngetekoni sapa-sapa ning ndarane niku Wira Gombel. Ndarane ya jelali ya. Nggih, monggo menawi ngoten. Lho. Ya wis kene kula mlebet termin. Areng ya. Mas, rokok dika kalindringan. Rokok dika taline sutra, rokoke mbok lara mendut, yen dudut marai katut. Yen tawale gali-gali gae kok. Monggo mundhut ses menapa pripun? Bakul rokok. Bagus beneran yen kowe tuku ya tuku kon. Kecot empun wawok. Ya kono kowe tuku kono. Anu niku Pun maju-maju to. Iya sama niku wong dicedhake mawon kok. Niku enten pagere, enten watese ning ngamun cedak-cedak. Oh niki wates to? Nggih. Lah yang didol weteng kok. Lah niku enggak. Ndang to. Ingkang panjang menika radi mirah. Oh, sik panjang malah murah nggih. Inggih, menawi ingkang cendak radi awis. Sebab Menawi ingkang mepet Gusti awis malih menika. Wah, nek ngoten mbako lepehan apa enten niku? Lah saya larang banget. Kok ngoten niku karepe pripun? Kok saya cendhek kok malah saya larang niku? Nggih, menawi Bapak Gusti menika kagunganipun Mbok Rara Mendut. Oh. Niku berarti udut Mbok Rara Mendut terus mangke dituku tiyang apa. Niku enak rokoke. Nggih, kula nedhi setunggal nek ngoten sing Bapak napa niku Bapak Gusti. Nah, nggih niku setunggal. Aku sing dawa eleh aku. Ning kula namung betah setunggal wadah.
kula badhe tumbas dateng anu sinten wau naminipun ing Mbok Roro sampeyan. Mendut. Oh, Mbok Roro Mendut Oh, lah, jenenge. Kajeng Lah, Mendut nggih. pinten? Anu kula mboten badhe tuku sampeyan, kula badhe tuku teng bakule mawon jare. Dhewe kok, Nduk. Biasane awake dhewe sing ladeni lho, Yu. Iya. Yang tak kandhani ya. Wonten menapa? Sing loro keololo, ning siji kok bagus menja. Lah iki kula nggih nggumono wong kok siji kaya kebo. Apa arep tuku rokok? Mbok menawi ki Anu, mawon. Adi, kula tumbas rokok. Oh, nggih Kisana. Nggih. Mundhut pinten? Setunggal wadah mawon. Ah, nggih. Menika ingkang menika, Adi. Oh, reginipun. Setunggal benggol. Nggih, menika artanipun. Menika nggih sesipun sampun kepareng kula nyuwun pamit. Nanging nuwun sewu, sampun kesesa tindak. Kula badhe nderek titip. Titip menapa, Adi? Serat kagem panjenengan. Kangge kula. Inggih. Lajeng nyuwun kersaken. Nanging sampun dipun buka dateng mriki. Mangke kemawon dateng lintu panggenan. Mas, kula nderek titip niki layang kula nggih. Niki. Nggih. Kangge Kok ya kangge jenengan nggih, ampun diwaca riyen lho nggih. Nggih, nggih. Sampun ngaten pareng, Adi. Ayo. Ayo dadi kukuti yang ngono. Mas Roro, monggo Mas Roro. Nggih Pak Jarono, Pak Joglo. Aduh, aneh. Aku nampa layang. Gus, kepriye to? Lah wis mbok sawang apa? Iki lah aku ngumpul. Lho kok aku entuk layang sok bakul rokok mau kepriye to? Saking Mas Roro Mendut nika Kaya mau. Ah, mboten jenengan tok. Ya niki kula nggih oleh. Ora pengen, ra pengen. Ya, lah kowe kok nglirik? Aku biyen wis tau layang-layang. Apa kowe wis ngerti sini? Dereng Ayo, menawi coba wonten diwaca. teteling blancang no jangga kula kangge. Anu coba-coba diwaca kon. Nggih, mengkirian nggih, Gus. Weh, le nglempit leh ngeruwit. Aduh, Gus. Leme iki malah lontong e. Ya alon-alon katimbang ora mbudang cekot-cekot. Waduh. Pasar Kawiro Mantren sampel pos. Apa kok sampel? Setempel pos. Dumateng Kang Mas Joglo ingkang kinasih. Menapa taksih wonten papan panggenan wonten ing salebeting penggalih panjenengan. Penggalih. Menenga ya tak lambe suwek mungko. Sasampunipun kula migatosaken panjenengan kenging menapa raos ing malah kula kados ngaten. Lah mbah ora takon kowe ya tak totok pisan kowe engko. Menawi tesih wonten papan ing penggalih panjenengan kepareng nampi katresnan kula. Au. Tulisane piye lho? Au. Ya angel. Menapa panjenengan inggih tresna dhateng kula? Menawi panjenengan tresna dhateng kula, mugi kepareng nebusaken jarikku. Oh, totok gluduk wis. Ora layang-layangan. Kok malah disuweki kepriye? Pun kersane. Pripun wong kenal we durung kok we njaluk ditebuske jarite ora totok gluduk. Ning cepet-cepet. Tak wacane layang saka Roro Mendut mau. Nggih, Cak Gus. Maduk. Kan hatiku ana cecake. Guna hanyek
Jerono Pak Joki. Pripun, Gus? Kenapa kok Sausing aku maca layang iki, saya mantep tekadku. Aku kepengin suwita ing dalem katemenggungan. Ngoten, Gus. Yo. Awit surasaning tulis, aku supaya nulungi bocah wadon sing jeneng Rara Mendut mau. Awit dheweke rumangsa prihatin cemondhok ing dalem katemenggungan. Oh, ngoten to. Mula saka kuwi, aku bakal suwita. Ora dadak ngenteni dina sesuk utawa ben. Pamit dhisik banjur sowan ing dalem katemenggungan. Kula babune nggih, Gus. Yo, monggo suwita. Wis. Gusti Tumenggung Wiraguna wis entuk 40 dina kalungguhan iki nanging yo kene Kakang Pranacitra Duramana teka lan ngentasake aku saka jurang ingkang sangsaya iki. Apa iya aku kudu dadi garwane Gusti Menggung? Duduh mendut harimami mendut mirah ing pun kakang suwe aku kami tongton tak aku arep panggawa bebarengan kowe lunga nadyan gedhe kang bebantu tanpa kaswa lo ing karya. Kakang Pranacitra, Yayi Rara Mendut, wiwit mau esuk aku ngenteni panjenengan nanging yo kene ora ana teka. Aku semelang yen to panjenengan lali karo aku, Kakang. Yayi Rara Mendut, senadyan tau sawetara aku swita ing dalem katemenggungan, nanging kowe ngerti yen papanku ana mburi, kowe ana ing papan kene. Dadi kangelan aku bakal ketemu kowe. Ya lagi saja aku bisa ketemu. Nanging Kakang, aku ndak takon jo, apa tenan panjenengan tresno karo aku, Kakang? Yayi Rara Mendut, apa kowe kurang percaya marang kandhaku sekapit? Keporaku sing isih tido-tido, mengko gek kowe ora tresno marang aku. Kakang,
Lahir batin aku tresno karo panjenengan. Yen to panjenengan kurang percaya, aku bakal sumpah. Yen to nganti ing besok aku ra kelakon dadi bojomu, alung aku tumekaning pati, Kakang. Yen kaya ngono, rungokno go sumpah. Besok yen aku mati, sak luwang padha ngenggoni lawan kowe. Sumpahmu ndak sekseni, Kakang Pranajitra. Ayo saiki uga kowe lawan aku swingkir saka dalam katemenggungan. Ayo ndak nyerekake. Ayo, Kakang. Dawuh iki sing jaga sapa? Kulo ingkang pinuju tunggu kemit. Coba kandhana sira mendhet yen aku rawuh ngono Wis agen dawuh panjenengan. Ya. Nyuwun pangapunten Ndara Tumenggung. Mas lara mendhet boten wonten. Ora ana kene ngendi wong adate ya ning omah wae. Duka nyuwanggaken kula mboten ngertos. Ya. Adate ki yen ora ning omah kene lagi rembugan karo Nyai Menggung malan Subakana. Aturana Gustimu Putri, Wis agen dawuh. Monggo, Ndara Putri. Wonten menapa Kang Mas Tumenggung Wiraguna? Aku tekamu rene kok dhewe kowe. Injih piyambakan. Mendut. Kenging menapa mendut? Kowe iki piye to kok wonten menapa piye to? Mendut ki teko ning nggonmu kono ora to, Boten Kang Mas. Mendut ki ora ana ning dalem kene iki ora ana, ngono. Inggih. Kala wau dateng pengkeran ugi mboten wonten. Apa coba kok goleki kono kandha yen aku rawuh mrene, rak ngono dikandhani, Oh, inggih ngestokaken dawuh. Pira mantri? Nggih. Katimbalan ora ana kedadian apa-apa to ning kene iki? Boten wonten menapa-menapa sadangunipun kula tungguk kemit Ndara Tumenggung. Kang Mas Tumenggung Wiraguna. Dateng pengkeran boten wonten. Nanging kula nampi pelapuranipun sedaya para abdi. Bilih mendut menika rangkat kalian Pranajitra, Kang Mas. Piye? Rangkat. Lah iya nih. Ya. Kowe kok ngerti yen karo si Pranajitra? Sing kandha sapa? Ingkang abdi pengkeran kala wau matur dumateng kula. Ya. Yen ngono aku ngerti, Nyai. Injih. Lega atimu ya, kowe seneng kaperlungane si mendit mau ora langka. Yen kowe sing kongkonan malane. Boten saestu boten Kang Mas Tumenggung. Wis ora caturan karo kowe. Pira mantri? Nggih, katimbalan. Samaptakno kabeh jineman kengono ing katumenggungan kene. Mumpung durung ada. Tansah kula estokaken. Kowe iki ya bodoh temen ta kowe. Jaga iki wajibmu apa kowe kuwi, Nggih. Nyatanipun suwau mboten wonten menapa-menapa Ndara Tumenggung. Masa jake malah Gustimu Putri kuwi sing gawe-gaweke aku, Keng menapa kula Kang Mas Tumenggung? Kenging menapa piye aku ngerti. Yen ketok lahir iki kowe iki ikhlas lahir batin yen tak maru karo sira ora mendut. Ning batinmu iki jane ora lega kowe kuwi. Aku ngerti aku. Aduh Kang Mas Tumenggung Wiraguna. Mugi sampun klentuing penampi. Serambut pinara sastra babar pisan kula mboten badhe anggadhahi serit mateng mendut. Saestu Kang Mas Tumenggung. Lahir batinmu kok kaya ngono. Estu kok Kang. Meneng kowe lambemu iki. Anggapmu yen kowe ngomong kaya ngono, matur kaya ngono aku kudu percaya ngono apa, Ora cocok karo aku nyembah ning pepadaku. Nyatane kowe sing ngrusak uripku iki. Calon dadi apa aku iki, waduh. Sampun to Kang Mas, sampun. Sampun boten kenging dipun gondhali maling iki kersanipun mendut kesah. Yo, kersanipun yen kowe dhewe dadi garwaku ngono. Saya seneng nek. Wira mantri, nuwun katimbalan. Kawuh. Oke, kabeh padha semadya panjenengan katumenggungan mumpung durung ada. Ayo, dibojong. Mumpung kaya aku iki terusake. Kula nuwun.
Kula nuwun, Pak. Kula nuwun, Pak Lurah. Pak Lurah, kula nuwun. Sapa iki? Kula bengi ndayok. Sinten niku? Kula pun Prana Citra, Pak. Kula mendut, Pak Lurah. Tok Kakang. Pangapunten. Sinten? Prana Citra. Kalian Roro mendut. Sing. Mas Roro mendut. Nggih, Pak. Calon garwanipun Ndronggung Wiraguna. Nggih. Sinten iki? Kula pun Prana Citra, abdinipun Ndara Temenggung Wiraguna. Lah kok lajeng dalu-dalu kalian Ndara Putri niku? Lajeng ndak pundi niku? Niat kula badhe minggat sarengan kalian Ndara Putri Roro Mendut. Sik. Minggat pripun sampeyan niku? Reneng kula sampun tresna mekaten ugi Roro Mendut ugi sampun tresna dhateng kula. Waduh, kula badhe minggat. Waduh, nak sampeyan niku dolanan geni jenenge. Niku calon garwane Ndronggung Wiraguna, nggih. Nek bab niki konangan dadi napa sampeyan niku? Ya mugi-mugi bab menika mboten konangan, namung kemawon kula nyuwun tulung. Sedalu menika kula kepengin nyipeng wonten ing dalem kelurahan mriki, Pak. Kula moh kelipitan dosa sampeyan nggih, Nak. Nek sampeyan minggat nang minggat ning pun mampir ngriki pripun sampeyan? Sedalu kemawon benjing-enjing peteng kula sampun lajeng mawon. Lek konangan totongane gulu niki, pripun sampeyan niku mboten? Prayogane mang bali mawon nggih, Nak. Pak, nggih menika nggih, nuwun sewu kangge tumbases. Menika, Pak. Nggih sak wontenipun kemawon. Napa niki napa? Kangge tumbases. Wah, mboten sisa kaya ngeten niki. Waduh kula ora wani niki. Mboten menika kula tambahi suwun. Menika kangge tumbas kopi. Kopi bubuk nggih monggo. Pinten niki? Sampun menika monggo dipun etang sak wontenipun kula casaken njenengan. Oh, namung niki wah mboten lah. Mboten kula. Ora wani niki totone gulu niki. Menika kula tambahi, Pak Lurah. Sampun monggo kula tambahi. 10 repes niki lho. Nggih. Iki sampeyan ajeng ngiri. Nggih, sedalu kemawon. Ngeten nggih, Nak. Nggih, sithik padha eding nggih. Sampeyan kula tulungi ning kula nggih pun nganti konangan nggih. Nggih, Demitan kula tulungi. Nggih, inep teng niki sedalu mawon lho nggih. Benjing-enjing barengi jago kluruk sampeyan kudu pun lunga lho nggih. Pun ngeten mawon. Nggih, sampeyan kula delike teng petunggon kula nggih. Nggih, ngaten nggih. Weh, sak ngom sak iki jan leh. Leh kendel kuwi. Nuwun. Sopo iki? Nuwun. Monggo. Mbah. Jenengan Den? Ayo, Den Wirawantri. Iya. Monggo. Ah, gaene jemelek. Sih nembe nganglang menika kula wau. Tekaku ana papanmu iki butuh pitakon. Bab nopo? Luman napa daya? Lanang wadon. Sonten mau kathah nek mriko pun wangsul sedaya, Den. Ora mau, iki mau mentas wae kok. Mboten enten tamu iki. Aja mbok selaki, ya aku weruh. Nanggung. Mboten wonten. Ana Prana Citra karo Siloro Mendut mau teka nang omah kene. Mula malih Prana Citra, kula mboten wonten, mboten mriki kok niku wau. Pripun kok digoleki ngriki niku? Kowe aja nutupi wong sing tumindak culika lho ya. Kowe tak katutake dosane mengko. Diakoni wae rasa sela, diakoni. Nanging mboten nggih, Den kula mboten weruh, mboten ngriki. Gledah piye kan? Ah, apa perlu digledah? Lho, kok digledah wong kasih. Ayo dadi. Mboten enten. Ana bojo kula. Gledah wae ya. Lho. Mboten lho. Waduh, ati ya. Mendut. Ayo. Mendut. Hei. Apa Citra? Mandek. Loh. Arep selak ngono apa kowe? Aduh. Manggil piye? Iya. Aduh, mati aku, Den. Iya. Manggil piye, Den? Iya. Kula nyuwun duka nggih, Den. Menika kala wau kepeksa kula menika iki. Janipun kula aturi wangsul malah mboten purun. Ning nyatane kowe napa? Nyatane kowe napa? Kepungi ta? Syarat. Ayo. Durung aja iki ditumpo. Ayo. Waduh, mati ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10 repes. Waduh, mati aku. 10 repes. Jadi Rara Mendut. Ketenangan. Iya, Kakang. Iki kepriye? Iki kepalang kali oyo. Mati. Nanging Kakang aku aja digeret mengko ndak keplese lho, Kakang. Dalane lunyu banget ngene. Tak tuntun aku. Iki kepriye? Ora ana tukang tambang sing kudu bisa nyabrangake aku lawan kowe. Nanging terus kepiye awake dhewe iki, Kakang? Adira Mendut, sawangun. Kae ana tukang tambang sing lagi turu. Prayogane kae wae digugah supaya nyabrangake aku lawan kowe. Bukan, Kakang. Pak tukang tambang. Pak, sampean tangi. Pak, sampean tangi, Pak. Sampean tangi. Saudari, sinten niku? Kula, Pak. Kula, Pak. Kula tiyang ing badhe nyabrang, Pak. Wah, tasih dalu-dalu ngaten kok nyabrang kok, Gus. Mbok dirantos sekedap, mangke sekedap mliru bakul-bakul padha ngumpuk bareng bakul man dadi sak prau. Nanging kula menika kesesa, Pak. Nyen sabrangake dalu menika ugi. Nggih, kula nyuwun tulung, Pak. Nyuwun tulung. Wis prau borong wonten prau Nggih, siji. mun mangke pinten reginipun? Nek wani regane kula tandangi sekali. Kok nggih sampun setali to. Lah pinten? Pinten ngaten pokoke kirang sak Pun kowe enakke turu mawon. Lha mulih kula pun ngangkat wong-wong nang pasar nggih menawi ngaten cepet nggih mawon nggih Pak. Kula enggal dipun sabrangaken nggih. Cepet. Nggih. Kok nangger niki duwite regane gelem nggih. Sampun monggo niki Pak. Aduh, cepet. Lah Anggen pun malah di Tange kula mau Pak rene ya. Ayo to kae. Oh iya, kae numpak perahu kae. Ayo. Tukang perahu. Ayo, bali. Tukang perahu, bali. Mangke kula baleni. Ayo saiki kula bali perahu ni. Balik, bali. Ayo, bali. Ayo, bali. Orang dibalas. Ayo temani, Gus. Nek prajurit. Kula jak bali mau nika prajurit. Ayo, Bapak sampean kula bali. Bali mawon. Ayo, bali. Bali kok temani nika. Aduh, Pak. Jangan gini. Monggo. Dara temen. Menika wontenipun Pranaci. Udara nglamun trikung, sono nglamun trikung. Sok bulan. Pranacitra. Wah, apik temen kowe. Waduh, kaya ngono kelakuanmu kowe. Ngatasi kowe wong saka ing Bata Kenceng, njaluk kamukten nunut kamukten ana ing katemenggungan tak paringi. Ewadene piwalesmu kowe wani rangkat sengkraku. Karo sengkraku sira Mendut. Kendel kowe, Nyuwun pangapunten, Dara Temenggung. Rara Mendut. Dawuh Gusti Mengku. Kowe iki menungsa apa ora weruh kabecikan kowe ora Mendut, Pangaksami. Kok nganti kowe rangkat karo si Pranacitra iki karepmu piye kowe? Duh Gusti Mengku, kula tresna sanget kalian Kakang Pranacitra Gusti. Pranacitra, nggih dawuh. Kowe uga tresna karo si Rara Mendut? Nggih kula tresna, Dara Mendut. Agus yen kaya ngono maju rene le kowe. Nggih, Dara. Tak ulungake si Rara Mendut tumrap kowe nanging apa kowe bisa nukoni, Menapa pitumbasanipun, Dara? Marwa, usapa kang tak asta iki tukone. Kene kerisik gawa mrene, Ndut. Kerismu gawa mrene. Boten. Kene balik mrene. Gusti Mengku, kula sampun sumpah yen to Kakang Pranacitra pecah kula nderek pecah. Aduh, mati aku, Ndut. Pak Mantri. Duh, Kanthi kaya ngono wis dikubur wong sakloron kuwi tunggal saluwangan ayo kondur menyang ing katumenggungan.